Badhe menika langsung kasusul tari Bambang Cakil. Rikala Sang Raden Arjuna nggih Sang Raden Janaka utawi kang sinebat Sang Raden Kumbang Ali-ali. Sirga jumangkah wonten ing marga catur, marga dalan catur prapatan. Ing mangke lampahipun Sang Raden Janaka badhe kaandheg dening para yaksa. Rasa saking ngawu-ngawu langit nggih kangalan kala utawi kang sinebat lumrahipun Buta Cakil ngaten. Nggih, mila menika badhe ngirapaken Sang Nalindra Bagus dalah Sang Dewi Ayu lumampahing dumugi wonten marga catur dipun andheg barisan yaksa. Nggih kang gedhopeting mangke wonten ing kesatriyan Madukara wonten ing tlatah negari Ngamarta kang nembe wonten pahargyan agung. Sidata kang asta wonten kesatriyan Madukara menang Kinocapna ana ing pilane dhewe-dhewe. Sitata dosa namanira dosa 10 Purwa kang wis mestani jejuluk Sang Raden Harjuna Sang Raden Janaka ya Sang Raden Kumbang Ali-ali tetege waring sungsang pangawak tejo dasar lananging jagat yen katondra ngantos boten saged ambedakake menika pawesti miwah panjalu. Lo nanti dak Sang Satriya Madukara anggenipun ngrantu jengare sang kadange pribadi. Mas Bagus Muhammad Ari Suhud Dalasan Rayu Maria Permatasari. Rikada kang wis prateng wonten ing sasana pahargyan. Sakala ngaturi jengkar dumawah kematen kekalih. Sri Nalendra rasa Tinata tiniti minggah tataning kirang jengkaring Sang Sri Nalendra kanggo benetara saking sasana Rinengga pepasan kang samulat kang semyamara seba ketingal jejel riya rapet bibit tumpang dengkula kae tanpa sela karena kathah kang hapura sibu.
kaya ana satriya sakembaran yen Cinandra kaya satriya Bumirah tau mewah satriya Sawujajar kembar busanane padha dedeg piadege nganti yen Cinandra kaya Jambe Sinegar menika kang winastan satriya sakembaran tawi kang sinebat manggala manggalane lampah Datan kinocap sang satriya panengah Pandhawa saya ngadoh boyong sang Nalindra gong Bathara saking sasana rinengga ing kono marga catur marga dalan catur papat diandhek barisaning para yaksa diandhek barisaning para buta kang sami sesongkaran mandek satriya mandeka lah dalah karo tampane go sembrono kantari dasah jaling ora gandril saja maju para ngarsa wah
Harap Toto Ditono Pundhita negari Kangka Eka Adi Dasa Purwa Eka marang sawiji ajining diluwih dosa 10 uritan sanadyan kathah titaing jalma kang kasongaring kanggo sesungguhing Pratiwi kapiting samudra kathah kang sambyang gono laras ing kono tunggal papane siji caritane Sang Raden Janaka kang arasa aja manggah dumugi marga catur marga dalan catur papat oning dalan prapatan diandhek barisaning payaksa barisaning para denawa buta bekasaan saka ngawung-awulane eling deneling lampane Sang Raden Janaka kang gentur tapane ing kono jatan mundur sajang kapara malah sumber marang yaksa kang andhek lakune Sang Raden Kembang Ali-ali buta maju para ngarsa gawe leganing atimu yen pancen sira digdaya sekti mahambara aku satriya panengaken Dewa Janaka kekasihku yen sira digdaya ayo perang tanding lawan Raden Kembang Ali-ali maju wah parat ora kena tampane go semro kang radio capu sumber marang aku maju ayo maju semendi kang dadi setia wah penyang ngendi Gus gunku bakal nuruti krenteng ati jumangka iki debeng netra ora kena kutu bali bacot maju gigit semangpet wah mati dening aku Gus maju yakso maju
Awas. Oh. Mati. Oh. Canda. Oh. Canda. Wah. Waduh. Hentian. Awas. Wah. Aduh. Sakit deh. Es dia ana es yo. Lek nomor 4 jare apa Bos? Lek nomor 4 jare apa Bos? Apa sih tak Bos? Lek nomor 4 jare apa Bos? Musa kok kang bakal njebolke diadamu Bos. Wah. Maju para ngarsa ayo coba kaya ngapa kang dadi ati ben. Awas. Waduh.